ora ana sing sempurna iki ya iki wis. Kok iso? Lho, tenan, lho donya iki ora ana sing sempurna. Winong ki bocah ayu, pawakane apik, suarane becik, iso golek duit, urung di bojo. Ya Allah, saya tuh masih kecil kok bojo toh. Saya tuh masih kuliah loh Pak D. Jangan Semester piro, no? gitulah. Saya tuh masih semester 4. Jangan cepet-cepet. Enggak mau cepet-cepet takut Setok enggak. kuliah kok kecil, sing SMA wis manak loro akeh kok. Astagfirullah. Nanti dulu toh Pak D, biar saya tuh kuliahnya lulus dulu, biar SPD dulu, ngono loh Pak D. Nah, SPD iki sepeda. Tuh. Oh, Sarjana pendidikan. Oh, tak kira sepeda. Ya itulah, bismillah Ya, pangestunipun. kejarlah cita-citamu setinggi langit. Iya, amin. Pangestunipun nggih Pak D. Aja rabi-rabi. Iki sinden nom-nom nang kene iki trauma rabi kabeh modele. Maksudnya piye awakmu dhewe to? Maksudnya takut, maksudnya takut Pak. Iya, Mbak iya. Birgita lho, umurnya wis cukup tapi kon rabi gak gelem. Ya ben lagi seneng ngono kuwi ya. Ya nang. Luas gemas nuju prana pinter agawe prangto kok pindah? Son dhewe sing ora turu. Pasang sirup. Dudu gandenge kuwi ngawur. Dudu to. Nggih. Sinden winong tulung agung aja nganti ninggal tresno. Nggih, matur sembah nuwun. Digarap rong ramban, sepisan dangdut, kedua jaranke. Untuk yang pertama, kula nyuwun ingkang nyumanten Mbak Uut, mangga. Sok. Nggih. Yo, buka saking kendang Mas. Yo, dangdut rumiyin. Dados. Awas. Yo, jaran bareng. Pino, Mbak Uut, yo. Ah. Oh, Pur, bareng yuk. Ayo no.
garong.